adabul mar'i khairun min nasabihi. Adab seseorang itu lebih baik dari nasabnya. Nasabe darah biru, turunane rojo, turunane wali, apik. Tapi ini adabe elek ya percuma. Sakno mbah-mbah sing diaku keturunane. Nah, meskipun nasabe gak nasabe darah biru, nasabe wong biasa, wong soleh ngono tok wae, petani tapi soleh, pedagang tapi soleh, jadi wong biasa tapi soleh. Terus duweni tata krama iku luwih apik timbang nasabe. Bolak-balik tak tekankan, fokus sing penting ku adab nang